saya tertarik dengan ya semakna dengan ini. Jadi ono zalimul li nafsih, ono muqtasid, ono sabiqum bil khairati biidznillah. Ada yang lambat, ada yang standar, ada yang sangat cepat. Ya mudah-mudahan kita termasuk yang sabiqum bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah. Pokoknya diajak nonggone Quran, diajak nonggone kebaikan, nonggone ridha Allah menuju surga, ayo cepat. Ngono nggih? Minimal muqtasid, minimal standar. Jangan sampai zalimul li nafsi. Ojo mlaku timi-timi. Nah, niki kula tertarik karo surah Al-Muzammil. Niki surah Al-Muzammil. Unik surah Al-Muzammil. Surat Al-Muzammil itu awalnya di permulaan ayatnya pendek-pendek semua. Ayatnya niku pendek-pendek semua. Umumnya surat itu kalau ayatnya pendek mulai awal sampai akhir ya pendek-pendek semua. Contoh Al-Kautsar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Pendek. Fasholli li rabbika wanhar. Pendek. Inna syani'aka huwal abtar. Pokoknya nek pendek kabeh. Qul a'udzu birabbin nas. Ya ayatnya kan pendek-pendek. Malikin nas, ilahin nas. Pendek semua. Min syarril waswasil khannas. Pokoknya pendek kabeh. Alladzi yuwaswisu fi syudurin nas. Sampai terakhir pendek. Minal jinnati wan nas. Pokoknya pendek-pendek kabeh. Wadduha pendek. Wallaili idza saja pendek. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Pendek kabeh. Nek surat Al-Muzammil mboten, awalnya pendek-pendek, tapi ayat terakhir, ayat ke-20 kan surat Al-Muzammil itu 20 ayat. Betul? Karena sampean enggak ngerti ya kowe jawab apa betul ngono lho, aku jadi seneng. Betul? Nah, on tenan pokoknya. Loh, ayat terakhir, ayat ke-20 panjang separuh halaman. Ini ayat terpanjang kedua setelah Al-Baqarah 282. Sak Quran niku 30 juz, ayat yang paling panjang Al-Baqarah 282. Ayo saiki sing hafal Al-Baqarah 282, ibu-ibu, bapak-bapak maju tak kei hadiah, sarung cap mangga karo duit. Ayo. Nah, rene. Engko nang pas maju Al-Baqarah 282 ngono. Ayo. Ayo Rene, nggih, Rene. Nggih, monggo tak paringi. Tolong Mas operator. Ibu-ibu nyuwun sewu masih diparingi dalan. Masih dipun paringi dalan, nggih. Kula nyuwun tulung Mas operator diparingi mic. Mic setunggal nyuwun sewu, nggih. Nggih. Mangkin niki kula jelasaken 3 level dalam beragama, sama kayak tadi zalimul li nafsih, muqtasid, dan sabiqum bil khairati biiznillah. Monggo paringi mic. Nggih. Mike pundi? Oh, OTW nggih. Nuwun sewu. Wonten mriku mawon nggih, nuwun sewu. Nggih. Ayo, paringi mic Mas. Ayo salam dulu. Ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Raincer gitu jelas iki. Asli Raincer. Namanya siapa Mas? Muhammad Yazidul Bari. Muhammad Yazidul Bari. Yazidul Bari. Nggih. Panggilannya Yazid. Dalemnya pundi? Jajo. Nggih. Sidoarjo. Nggih. Lho cek adohe sampean. Nggih. Sampean mriki kalih sinten? Kakak. Kalih kakake. Nggih. Kok pireng lek ten mriki enten pengajian? Nggih, ada grupnya. Oh, ada grupnya. Ya. Nggih. Naik apa ke sini? Naik sepeda motor. Sepeda motor sama kakaknya. Ya. Nggih. Sampean kenal
pengasuh pondok pesantren Hamalatul Quran ini. Kenal mboten? Boten. Niki lo beliaunya, namanya siapa? Tadi tak sebut berkali-kali kok. Asmane sinten? Pak Kiai Hakim. Oh, Pak Kiai. Siapa? Hakim. Pak Kiai Yakim. Iya. Pak Kiai Haji Ainul Yakin. Rungokne sik. Al Mukarram Kiai Haji Ainul Yakin SI. Ayo tirokne. Ayo. Halo. Saya tak baleni liyane meneng. Mas, pireng keriyen Al Mukarram Kiai Haji Ainul Yakin SI. Ayo tirokne. Sek rungokne to Mas, pirengke riyen mangke sampean tirokke. Meneng pirengke. Meneng sik, meneng. Al Mukarram Kiai Haji Ainul Yakin SI. Ayo. Sakim terus sakim. Lengene kok tantangane Al-Baqarah 282. Ya ora metu ayate, metu Baqarahe. Niki wau kula madosi jamaah yang hafal Al-Baqarah ayat 282. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Iku sing hafal. Sampeyan maju ngacung, sampeyan hafal? Hafal mboten? Boten. Lah kok maju sampean? Nek niku mboten hafal Al-Muzammil ayat 20. Hafal mboten? Mboten nggih? Ya udah sekarang jenengan baca Al-Kafirun. A'udzubillah. Ayo. Qul huwallahu ahad. Ngenyang qul huwallahu ahad. Ya wes, baca qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sekarang inna a'tainakal kautsar. Tadi saya tak baca. Inna. Bismillah sik. Bismillah ayo. A'udzubillah. Bismillah. A'udzubillah ta'awud. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aila tausal. Terus. Kok eneng ayat kok waila tausar. Nah, terus. Inna tausal. Sauli was tawat hal. Inna sahi wa bebetan. Ampun nggih. Pon belajar ngaji nggih? Nggih. Belajar ngaji. Paringi sarung. Sik sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo, kata-kata sarung mangga, ayo. Cap mangga. Gus Bangga. Allah ya Allah. Ya wes. Ngipi apa mambengi ya? Ngipi setan bi. Setane nganggo kaos ireng. Nggih. Iso ngipi setan. Mboten. Ngaji nggih. Nggih. Nek salate 5 waktu aja ditinggal nggih. Nggih. Salat zuhur berapa rakaat? 4. Ayo berapa? Zuhur, ayo zuhur. 4. Zuhur kok. Ayo 4, Gus. Le maghrib berapa? Liane diem maghrib. 3. Loh, jare 5. Iki nguduhi Gus, ibu Gus. Oh, gubuh ya. Ayo Gus, aku
Bagus. Wis bener. Sarung mangga, ayo. Sarung yang mangga. Oh ya, sampun, nggih, sampun, pon ganti liyane. Sangue, Gus. Hah? Sangue. Sangu, kei, din, kei 100 din, kei 100. Bang gowo, kene. Duh. Loh, Amit, matur suwun. Loh, iki bapake asmane sinten? Pak Haji Imron. Iki sampean diparingi dhuwit Pak Haji Imron, gek matur suwun nang Pak Haji Imron. Ayo, paringno mike. Matur suwun Pak Haji. Mike paringno. Matur suwun Pak Haji Imron. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji. Pak Haji Imron. Haji Imron. Didongakno mudah-mudahan. Mudahan Allah duki akeh. Apane sing akeh? Duwe Gus. Oh nggih, pun nggih. Pun. Nggih, sampean. Iki bapake. Allahu Akbar. Sik. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha asyhadu an la ilaha asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ayalah sholat ayalah falah Allahu Akbar la ilaha illallah. Kowe ngandani mayit no kuburan. Nggih, pon Bapak. Jenengan nyuwun sarung. Berdiri. Panjenengan nyuwun sarung. Ngangge mic to, kula kersane pireng. Sarungnya cap napa? Mangga. Oh, nek mangga ya bener kok. Berdiri, agak ke sini, agak maju. Nah, ampun. Pundi sarung manggane diparingne Pak Suwarno. Nah, sarung mangga nggih. Nah, niku. Saged kata-kata mboten? Sarung mangga, ayo. Kalih nyekel sarunge, ayo. Sarung mangga. Kok lagune kok padha karo nek azan ya? Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Ayah sholat. Nah. Ayalah sholat. Nah. Sarung mangga. Mana? Sarung mangga. Padha lagune. Pun mriki tak paringi sangu. Kek matur suwun Pak Haji Imron, ayo damel mic, matur suwun ten Pak Haji Imron. Selamat suwun Pak Imron. Mugi-mugi Gusti Allah panjang umur. Terus kok Gusti Allah panjang umur? Gusti Allah paring panjang umur. Gusti Allah panjang umur, Gusti Allah paring Gusti Allah. Nah, terus alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Pak Yakin didongakne, mugi-mugi Pak Kiai Yakin. Pak Kiai Yakin. Mugi-mugi. Jangan ngomong. Terus mugi-mugi meleh Pak Yakin tak tambahi dhuwit. Pak Yai Yakin saiki didongakno, mugi-mugi Pak Yai Yakin. Ayo. Mugi-mugi Pak Yai Yakin panjang umur Gusti Allah. Terus amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayya 'alas shalah. Ayah sholat. Nggih, pun matur suwun Pak Warno nggih. Atos-atos nggih. Nggih, matur suwun niki mike paringno niki. Iki Ayo saniki wes, siapa yang hafal Al-Baqarah 282 atau Al-Muzammil itu yang berdiri, ayo yang ngacung tadi. Ayo paring kau iki karuan. Hah?
Ah, saya us kadung mbake lho, mbake berdiri. Loh, ibu jenengan, Bu? Ibu mawon, iku santri kok, santrine Pak Yai yo. Oh, nek iku sampean aja mesti apal sampean. Niki mike. Nggih. Salam riyen, Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Kula Sulama saking Mojokerto, Mojanyar. Bu Sulama saking Mojanyar, Mojokerto. Nggih. Ya Allah, Pak yakin kok ngene kabeh. Ibu Sulama mriki kalih sinten? Ki ambakan naik roda 2. Ya Mbak naik roda 2. Wantun jenengan. Nggih. Ya Allah ngatos-ngatos nggih Bu nggih. Nggih. Kok mboten njaluk diterne puterane? Niku nyambut. Maksudnya puterane nyambut. Nggih, putri nyambut. Bapake? Pentilar Masya Allah sabar jenengan nggih. Pinten puterane jenengan? satunggal. Setunggal. Saking ngeben Cak Pandi. Oh ngeben Cak Pandi. Masya Allah. Tibake fene ngene-ngene. Ayo gimana menurut sampean Cak Pandi ganteng apa enggak? Ganteng. Aha. Cak Pandi sama Pak Yai yakin ganteng mana? Ganteng Cak Pandi. Kenapa Ibu Suliana kok ngefans sama Cak Pandi? Kenapa? Karena orangnya baik. Orangnya baik. Baiknya apa baiknya? Baiknya suaranya enak merdu. Suaranya sekali. enak merdu sekali terus. Orangnya ganteng. Ya wes, orangnya ganteng. Terus saiki wes sampean mau baca surat Al-Muzammil apa surat Baqarah? Gak bisa. Ya wes kalau nggak bisa sekarang sholawatan niru Cak Pandi. Ayo. Sholawatannya Cak Pandi. Ayo. Selatan Matan Cak Pandi. Nah, apa? Jare ngefans. Tahu. Lontong tahu. Gak iku wes sulku-sulku batok wes. Ayo. Matan Jagat. Ya sing iso gak? Iso gak? Sluku. Suku batok elai. Pak yakin kok iso telu kok ngene kabeh. Astagfirullahaladzim. Iki asli gara-gara Cak Pandi iki, asli gara-gara Cak Pandi. Asli. Nyuwun sarung napa mboten? Nyuwun sarung kali sangu. Sarungnya cap apa? Sarung cap mangga. Loh, nek cap mangga bener kok. Nah kene paringi sarung. Ya Allah, subhanallah, masya Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wis mari ngono kene mbake kae karuan bener kae. Nah iki. Kali ini disangu Cak Pandi. Ayo kana Cak Pandi. Lho Cak Pandi nggih sing maringi ngene. Lho iki lho diparingi Cak Pandi wis. Pun. Nah, lho sik ditambahi tenan. Heeh. Wis. Wis nyoba kabeh kok ngene Cak Pandi ki matur suwun sik. Matur suwun Cak Pandi. Mugi-mugi, ayo. Mugi-mugi barokah. Terus. Banyak rezekinya. Nah, terus. Istrinya sudah hamil. Ibu kok tahu kalau istrinya sudah hamil? Ya, saya ngefans sama Cak Pandi. Lah iya kok tahu kalau istrinya Cak Pandi sudah hamil? Ya, sudah tahu. Sudah tahu, kenapa kok bisa hamil? Hah? Kenapa istrinya Cak Pandi kok bisa hamil? Nah, udah ini. Matur suwun. Cak Pandi matur suwun. Matur suwun. Cak Pandi. Matur Cak Pandi matur suwun. Mugi-mugi. Mugi-mugi banyak rezekinya. Heeh, wis. Kantun dugi Pak Hamzah. Apa ya? Sangune. Astagfirullahaladzim. Gak mau babul. Gak gelem 20.000. Matur Nggih. suwun. Masya Allah akeh iki katae. Ayo kae wis sampun matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Iki engko wong 10 ngene kabeh. Asli iki gara-gara Cak Pandi iki. Ayo kono. Ayo ibuke kae, mbake kae. Mbake kae. Paras. Ayo Mbak. Boten, Alumni boten, hafal Quran. masih proses. Kok proses?
Oh, jarene padane meteng ae jare Pak Kaji Imron. Mulai masih proses menghafalkan. Niku ngelanyahaken. Oh, ngelanyahaken. Dulu menghafalnya di mana? Ten Nurul Quran Tegal Sari. Oh, Masya Allah, nggih. Kan karuan. Masuk. Pilih Al-Baqarah 282 apa Al-Muzammil 20? Al-Baqarah. Al-Baqarah 282. Ayo, Pak Yakin simak. Ayo. Gak oleh nggawa HP, engko Mas nggo. Boten kula Heeh. Ah, wis ngono disaki HP-ne. Lagi lho. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil 'adl ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق وليتق الله ربه وليتق الله فإن كان عليه الحق فإن كان الذي عليه الحق فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Sadaqallahul azim. Tepuk tangan, nggih. Hafal. Tapi Ibu mohon maaf tajwidnya tolong diperbaiki nggih. Tajwidnya diperbaiki, nggih, pun hafal. Langsung gak suwe-suwe apal wis rasa ditakoni akeh-akeh wong hafal Quran kuwi. Engko tambah apa sing matur suwun? Durung dikeki matur suwun. Nyuwun sarung mboten? Nggih. Nah, kuwi sarungnya cap apa? Batik. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Anza. Ah, masuk ngono tok. Nggih, Abah Anza idola saya. Nek sing idolan aku ngono ku Cak Fandi. Nek sing idolane sampean yo mau Sulimah mau. No, sing idolane aku hafal Quran. Sing idolane sampean Sulimah mau. Sulimah engko mulai bareng Cak Fandi. Ngetekan omah cek dicelatu karo Bu Dokter. Nah, ini 500.000 karena kamu mengidolakan aku, 500.000 buat kamu. Matur suwun. Sama-sama. Nah, ayo satu lagi yang Al-Muzammil ayat 20. Ayo. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu. Ayo Mbak E. Alah pokoknya nek non jabane pager ya akeh gak tepake. Aku milih sing nang jerone pager. Ayo. Ya. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, namanya? Ngapunten nami kula Mbak Dewi. Mbak Dewi. Gak boleh sambil baca ya. Kula dereng napa? Surat Al-Muzammil dereng sampai niku. Baca insya Allah saged. Lho kok baca, hafal Mbak? Kalau Al-Baqarah insya Allah saged sampun. Kalau Al-Baqarahnya sudah hafal? Nggih, sampun. Coba dimulai, coba sedikit enggak apa-apa ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza
tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Ya Mbak, nafasnya diatur dulu. Kalau nggak kuat ya wakaf dulu, nanti diulang. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh wal yaktub bainakum katibun. Menunggu ditepakno. Wal yaktub bainakum katibum. Ayo tajwidnya dipakai. Wal yaktub bainakum katibum bil adl wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu Allahu falyaktub wal yumlil ladzi 'alaihi al-haqqu wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu syai'a fa in kana alladzi 'alaihi al-haqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u an yumillahu falyumlil waliyuhu bil 'adl wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimma tardawna minasy syuhada. Ya cukup. Ya cukup. Aku percaya udah hafal. Kok gemeter-gemeter membacanya kenapa? Deg-degan ya. Oh deg-degan. Ngefans sama aku enggak? Nggih. Nah, iki fanku model ngene iki. Lek fans sampean Sulimah. Makasih. Namanya siapa, Mbak? Mbak Dewi. Mbak Dewi, makasih. Kak, yang Muzammil kok malah nggak hafal? Dereng. Oh, dereng sampai situ. Berarti dapat berapa juz ngafalnya? Tasik Gede. Tasik Gede. Ngafalnya di mana? Kula niku dulunya ten Wali Songo, jugir sakniki ten Budo. Oh ya, dilanjut ya sampai khatam ya. Nggih, Jangan nikah dulu sebelum khatam. Nggih. Ya. Nggih, siap. Kita doakan mudah-mudahan nanti suaminya juga hafal Quran. Amin. Bisa jaga. Amin. Aja gelek suami sing kaya ngarepe sampeyan iku. Ya maksudnya sing lungguh iku lho, sing lungguh timku iki lho. Aja kaya iku rusak ngono. Yang bisa menjaga Al-Qur'annya. Menghafal itu susah, mempertahankan hafalan jauh lebih susah. Nggih, Pak Yai nggih. Nah, kene 1 2 3 4 5. Apa? Loh, saya setunggal melih waktune iki lho aku ndak nyukupi. Aku pindah ning gone Perak samono adohe. Ji loro telu. Melok. Ayo melu numpak mobil ambek aku kok jembatan tak cemplungno ya. Loro. Sarung, palingi sarung. Sarungnya cap apa Mbak Dewi? Mangga. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Oh, pokoknya kenal sarung mangga, sekenal Abah Anza. Ayo kata. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarung berkualitas dan murah harganya. Gak apa-apa, harganya murah tapi Yang berkualitas. kualitasnya bagus. Tapi kualitasnya bagus. Murah tapi nggak murahan. Di loro, telu, papat, 5, 6, 700. Masya Allah, Mas. Ya karena ini dia menghafal Quran. Dilanjut hafalannya ya Mbak Dewi ya. Nggih, Sampai insya khatam. Kan nek durung khatam ojo nikah dhisik. Ya. Terus nang ngono lek maca Quran sak tajwide direksa. Kowe kok kepengen nampani kepengen ngenakno kae. Mbok anggap iki dadi mas kawinmu ngono mo. Duh, ngene iki. Kono. Aja kathek mbok rayu. Awas kapan mbok rayu. Saya sebenarnya kepengen ada yang baca jadi dalam surah Al-Muzammil itu pakai 3 redaksi. Pertama mardo itu sakit. Kalau diajak ke Al-Quran alasannya sakit, baik sakit fisik maupun sakit psikis. Mau diajak ke agama, diajak ke ridha Allah, alasannya sakit, baik sakit fisik maupun sakit psikis. Yang kedua, yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, hanya mondar-mandir di permukaan bumi dengan mencari anugerah Allah. Artinya ya kayak tadi, lebih mementingkan dunianya. Nah yang ketiga baru yuqatiluna fi sabilillah,
Ini yang sabiqum bil khairati biinillah. Apa Mas? Nah ini keno terakhir. Ayo keno terakhir, enggak apa-apa. Namanya siapa? Duh, Mike. Namanya siapa? Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya? Muhammad Abdurrahman Al-Ghafidi. Panggilan? Vicky. Alamat? Mas operator Mas. Agak maju. Terus kirang maju. Aslinya aku mikir sampeyan sing gak peka. Kaya hatimu gak peka blas. Maju. Ayo. Jogoroto. Kene Jogoroto kene. Sub Mulyo. Hah? Sumber Mulyo. Santri hakim mboten? Boten. Ngajine ten pundi? Ten Pondok Pesantren Darussalam. Darussalam pundi? Sengon. Sampun apal 30 juz? Dereng. Apale piro? Tasik Kedhik. Kedhike piro? Nggih sakmonten. Samonten niku 30 juz. Boten. Lha pinten? Nggih 30 ke bawah lah. 30 ke bawah piro 32 34. Ya wes gak kesuwen ayo langsung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Diulang, ngono ku lek coraku gak ketrima blas maca ngono ku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, kudu fasih maca Qur'an niku, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aja syai, gak ono syai. Shin ya sukun syai itu ndak ada. Syai, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Yes. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak. Wah, tajwidnya rapi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa Ayo sing apik. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu. Kurang gunnahnya. Ayo. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak. Alah. Terus. Wes. Belajar tajwid dulu. Kayak sarung. Wes torok sarung ya wes. Kalau mau ngafalin belajar tajwid dulu yang bener, karena kalau udah terlanjur apal tajwidnya salah sampai tuwek angel dandanane. Soalnya apalane ngono iku. Nggih Pak Yai nggih. Pokoknya nek mulai ngafalno makharijul hurufnya enggak pas, tajwidnya enggak pas, sampai sepuh mangke angel dandanane. Jadi tolong kalau ngafalin Quran tajwidnya dibenerin. Selamat menghafalkan. Pun kula nyuwun ngapunten saestu Pak Yai. Kula nyuwun pangapunten sanget niki gesere ten Perak Pak Yai. Tanda pembukaan wonten mawon jenengan ki, jenengan mawon. Yang apa? Ya wis tak turuti. Pun ngaten kula nyuwun pangapunten sanget mangke jenengan dherekaken sholawatan kalih Afandi, mangke wonten tambahan mauidhah saking Pak Yaine. Kula nyuwun pamit rumiyin saestu kula nyuwun pangapunten wafaqanallahu wa iyyakum. Nek wong Jawa duwe tembang iko lho tembange dondong apa salak. Nah, duku cilik-cilik ngandong apa becak melaku timi-timi. Iki ya Allah akeh sing hafal tibake. Nek wong Jawa duwe tembang kuwi dondong apa salak, duku cilik-cilik ngandong apa becak melaku timi-timi. Jadi dalam hidup ini kita dikasih pilihan dondong apa salak, milih dondong tak milih salak. Lah umume manusia itu aneh, wong dikongkon milih dondong apa salak, ndak milih dondong, nggak milih salak, sing dipilih malah duku cilik. Aneh kan? Disuruh milih
ngandong apa becak. Gak milih ngandong, gak milih becak, malah milih melaku timik. Jadi kita itu disuruh milih. Ngandong berarti ini sangat cepat, tenaga kuda. Atau becak standar, tenaga manusia, paklikmu. Duh, ndak mau ngandong yang sangat cepat, tenaga kuda. Ndak mau becak yang standar, tenaga manusia. Sing dipilih malah duku cilik, melaku timik. Timik sangat lambat. Cek tak baleni izin Kiai. Soalnya jamaah ini rondo anu rupane. Lho ngaku oon. Bu. Mbak no lagu sak lagu niku dipundhut ilmune. Saman lek nderek sholawatan akhir-akhir niki lak kathah diparingi siiran lagu-lagu gitu. Gitu. Nah, bocah cilik-cilik niku kadang lek tak panggil terus tak ajak interaksi kan sakniki seneng bocah-bocah ngoten niku. Arek-arek ngoten niku lho. Tampil apa nak? Sholawat. Lah ternyata yang dibaca bukan sholawat. Ya mergo umume ngono iku dianggap sholawat kabeh. Padahal yang namanya sholawat itu ya sing Allahumma sholli, sing sallallahu itu sing sholawat. Ngono lho, Bu. Lah diparingi siiran itu supaya sampean bukan hanya bersolawat saja, tapi sampean juga dapat ilmu dari nasihat-nasihat syair tadi. Ngono lho maksudnya. Nah, lek tepak ana lagu-lagu model ngono iku, ya diambil ilmune, diambil hikmahe. Nek sampean kan ora. Sing diambil yo ngene nih. Ana sing apa maneh wong wedok ngene dodone ndul kondisikan itu loh praktek jarene leh mosok ngono iku sholawatan jajal iwa bandeng ana iwa sepat, itulah nama-nama ikan. Engko ya dudu sholawat kok iwak bandeng iwak sepat. Itu hanya pemanis saja. Nah nasihatnya percuma ganteng. Lah, kowe terus ngene kok sing mbok nganokne. Lah nek iwak bandeng apa iwak sepat, ya ku ya dudu sholawat. Sholawatnya yang mana? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Nah itu sholawat. Ora usah mbok tabuhi engko tambah kaya tandak bedes. Aku duduk spesiale. Lah nek Cak Fandi mu tabuhono sak kemenge tanganmu. Aku mbok tabuhi malah keliru kabeh. Engko suwe-suwe kiaimu ngaji mbok tabuhi. Gak oleh nek Quran. Engko kiyaine ngaji deres tawabuhi ambek arek-arek. Halo. Bocah-bocah ini kadang-kadang salah paham Bu, ngapunten arek-arek itu kadang-kadang salah paham. Sholawat bah, sholawat gendang. Iwak bandeng ana iwak cepat iku dudu sholawat. Sholawat kok iwak bandeng. Terus maneh repe, lontong tahu ana lontong. Itulah nama-nama badokan. Ono sholawat kok lontong tahu. Itu hanya pemanis saya. Kan aku dikai ben pantes no. Lontong tahu ana lontong sate terus cah ayu. Lah sampean ayu to piye? Alah ayu kok ngono. Ya ayu nggih. Ayu ya ayu. Ndelok bandingane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kados niki wau ana tembang dondong apa salah. Iki pertanyaan. Lah kita itu nggak milih dondong, nggak milih salah. Aneh malah sing dipilih duku cilik-cilik. Ya harusnya milih satu loh. Dondong. Ya minimal salah lah. Iki dondong ndak dipilih, salah ndak dipilih. Wong pilihannya cuma dondong apa salah.
gak milih dondong, gak milih salak, sing dipilih malah duku cilik-cilik. Wong paslone lemek loro, nomor 1 apa nomor 2, ya gak milih nomor 1, gak milih nomor 2, berarti golput. Ngandong apa becak? Pilih, kamu itu mau jalan, mau ngandong apa mau becak? Ngandong itu sangat cepat, becak standar. Lo kok nggak mau ngandong, nggak mau becak, sing dipilih malah melaku timik-timik. Iki le prinsipe alon-alon asal ya ora tekan-tekan gon. Mangkane terusane lagu ya apa? Ibu tindak pasar ora pareng rewel, ora pareng derek. Kalau ibu jalan mau ke pasar gak boleh rewel, gak boleh ikut. Kenapa kok ora pareng derek? Kok gak entuk derek? Lah wong mlakune timik-timik kok kate derek. Nyusahno, dinteni ora tekan-tekan, ditinggal bengok-bengok. Mergo mlakune mek timik-timik, aja melu. Wong mlakumu timik-timik. Nek ditinggal berok-berok mesti dinteni ora teko-teko. Wis rasa melu, meneng ae. Mengko ibu rawuh ngasto oleh-oleh kacang karo roti, adik diparingi. Lapo mlakune kok timik-timik? Kok gak gelem becak, kok gak gelem ngandong, gak mau standar, gak mau cepat. Kenapa? Ini diajak menuju ridha Allah, diajak menuju Quran, diajak menuju surga. Kok ndak mau? Kok melakukan timik-timik? Karena orientasinya bukan ridha Allah, tujuannya bukan surga, orientasinya bukan Quran. Ngapunten, targete cuma kacang karo roti. Urip niku lho, pikirane cuma departemen perbadokan. Sampai ndok pengajian nih dikai ceramah yo mangan iki lho kudung coklat iki lho, delok enggak? Ngono kok pengen langsing. Ya termasuk kudung coklat nemburiku barang iki tonton lemu-lemune ngono. Halo? Halo? Lho mergo targete duduk swarga, dijak nang pasar menuju surga. Artinya gitu Bu, cara lagu iki ndak mau cepat, standar aja ndak mau, malah mlakune mau timik-timik. Soale targete mau kacang karo roti. Maaf, kita itu kalau ditawarkan akhirat sama dunia milih donya. Ngaji karo mangan milih mangan ngono lho kasarane. Akhirat karo donya luweh milih alah pret. Umpama akeh sing milih akhirat gak mungkin disindir sama Allah. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wong-wong rata-rata do milih donya, kepencet donya, kesengsem donya, menting non donya, do lali lek akhirat iku luweh apik, akhirat iku luweh langgeng. Wis ngene ae nggo mbuktekno, donya iku simbole bayaran, akhirat iku simbole ganjaran. Jenengan lebih tertarik ganjaran ta bayaran? Ayo, misalnya ono undangan loro ya, bareng waktune ndak oleh diwakilno, hanya boleh didatangi salah satu. Satunya undangan untuk mendapatkan ganjaran, satunya undangan untuk mendapatkan bayaran. Coba makin jenengan pilih pundi? Undangan pertama untuk mendapatkan ganjaran, undangannya langsung teko Gusti Allah, langsung Allah yang undang. Hayya 'alas shalah. Gak enak ya kak laris lambemu. Gak ada biarasane, enak suarane. Yang mau datang oleh ganjaran 17 derajat. Satunya undangan untuk mendapatkan bayaran, sing ngundang ini caleg jadi syukuran yang mau datang oleh 5 juta. Ayo sampean milih 17 derajat ta 5 juta. Nganti 5 juta 100.000 yang mbok tampani kok. 100.000 ile milih iku sampean. Alah winginane malah mau 50 ngono. Pira? 20. Ya Allah saken malah mek 20.000.
20.000 lho. Piro? 30. Ana sing 20, ana sing 30 mi'an. Lah iya, masyaallah. Ndasmu regane mek 20.000 berarti. Cek murahe regane. Lah nek milih pemimpin kok perkara 20.000 30.000 berarti 5 tahun nih regane sirahmu iki. Wis mbah. Ini kita. Jadi maaf, kita itu kalau ditawari pilihan akhirat sama dunia rata-rata lebih pilih dunia. Jujur Bapak Ibu, sampan luwih bangga ndi duwe anak sing pinter golek ganjaran karo duwe anak sing pinter golek bayaran? Seneng ndi diparingi ganjaran karo diparingi bayaran ambek anake? Kon milih siji kok karo-karone ora sah, coblos karo ya ora sah. Halo Bu, saiki ngene ae wis, sampean umpama duwe anak perawan wayu ngono anake sampean, sing jelas gak kaya ibuke lah, wong ibuke mek ngono ae. Tapi anake wayu tenan, dilamar arek lanang loro, areke padha gantenge, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Sing siji areke solih, lulusan Hamalatul Quran, santrine Pak Yai Yakin, apal Quran tapi melarat, ora gablek dhuwit. Sijine areke gak iso ngaji, salat ae lho enggak, tapi sugih duwite akeh. Sing sampean pilih dadi mantu sing sugih ta sing melarat? Sing ganjarane akeh ta sing duwike akeh? Mangkane dulur ambek duit ya luweh abot, kanca ambek duit ya meleh. Sampai dewangi gegeran ambek kanca tukaran ambek dulur ya perkara. Mulane milih calon apa wae ya milih sing ngekeki. Anjene sampean niku walaupun wis tuwek, maaf watake sik kaya arek cilik. Soale sampean iki kan mantane arek cilik. Nggih to? Lho, sampean niku arek cilik sing wis tuwek. Sing teko nduk kene iki lho mantan arek cilik kabeh. Arek cilik sing wis tuwek. Mulane sifate arek cilik gak iso ilang. Apa? Luwih seneng barang timbang wong sing ngekeki barang. Luwih seneng barange timbang wonge iku arek cilik. Sampeyan iki luwih milih barange Gusti Allah timbang Gusti Allahe. Gak gelem milih Gusti Allah, milih barange sampeyan niku. Sampeyan luwih seneng rezekine Gusti Allah, ora milih Gusti Allahe. Kaya arek cilik, ana arek lanang cilik umur 3 tahun. Weruh wong wedok wayu andum permen. Ayo kira-kira arek lanang cilik umur 3 tahun milih sing andum ta milih permen? Nah, permen arek lanang cilik kok. Tapi nek arek lanang umur 55 tahun pilih permene tak pilih sing andum? Pilih sing andum, soalnya wis ngerti regane larang sing andum, rasane barang ya enak sing andum. Lho sampean niku kaya arek cilik, sampean gak milih sing andum rezeki, tapi sampean milih rezekine. Sampean gak milih sing duwe donya, tapi sampean milih donyae. Ngono lho. Arek cilik. Rungono arek cilik untune entek. Sampeyan niku gak milih sing ngandum donya sapa Gusti Allah, tapi milih donyae sampean. Mbah paham mbah enggak ngene iki diomongi. Wis kaya ngene lah, Bu, sampean tak bedheki, sampean takon, sampean tak takoni, tak bedheki jawaben, ngapunten, sampean pilih ndi? Gedang goreng karo Cak No sing pinter gawe gedang goreng, pilih ndi? Kok gedang gorenge Cak No? Mbuh ruwet tok. Lek sampean pilih gedang goreng, lho sampean lho oleh gedang goreng sak pira ae iso entek kok. Sampean pilih gedang goreng, sampean duwe gedang goreng 3 ember, 4 ember, iso entek.
Tapi lek sampean pilih Cakno sing pinter gawe gedang goreng, masih gedang gorengnya wis entek, Cakno gaekno meneh sik iso. Ta sampean butuh gedang gorengnya Cakno dhewe. Gregeten aku ngene. Paham sih maksudku? Loh. Sampean lek trimo gedang goreng, sampean duwe gedang goreng 10 ember, 100 ember, iso entek sampean gedang gorengnya. Tapi lek sampean kenal Cakno sing duwe gedang goreng iku, sing pinter gawe gedang goreng muntek, Cakno gaekno meneh sik iso. Ayo sampean lek trimo milih donya, sak pira akeh donyamu, sak pira ambane tanahmu, sak pira akeh dhuwitmu, iso entek iku. Tapi lek sampean pilih Allah sing duwe donya, walaupun donyamu entek, Allah gaekno maneh sik iso. Allah ngekei maneh sik iso. Nggih apa potonganmu nggih nggih lambene tok. Nah saiki bapak-bapak, mas-mas, tak bedheki ganti Cik Adil. Bapak Mas sampean pilih ndi? Apem karo Mbak Sri sing pinter gawe apem. Wes ayo. Ya wes apeme Mbak Sri. Mbuh. Sing tak adep iki wong apa ya bengi iki. Bapak sampean lek trimo pilih apem, Pak. Sak pira apem iso entek apa, Pak? Entek. Sapa sing apeme nyanyek? Astagfirullahaladzim. Iso entek sak pira akeh apemu. Entek. Wes to wes. Mungkin iki gak ngerti apem ta. Entek. Tapi lek sampean kenal Mbak Sri sing pinter gawe apem, walaupun apem wis entek, Mbak Sri gawekno maneh sik iso. Astagfirullahaladzim. Leh, sampean lek mek trimo pilih pangkat jabatan kedudukan, sak pira dukure pangkat Pak Kapolsek? Entek. AKP kok. Loh, kalau hanya sekedar milih pangkat jabatan kedudukan, apapun pangkat jabatan kedudukanmu, terakhir paling tinggi pangkat itu almarhum. Nggih napa mboten? Pensiun selesai, ngapunten, setinggi-tingginya jabatan, pensiun selesai. Tapi lek sampean pilih Allah sing maringi pangkat kedudukan, walaupun pangkatmu, jabatanmu sudah habis, Allah ngangkat derajatmu, ngasih kedudukan setinggi-tingginya Allah bisa. Ngono. No, tapi sampean pilih kacang karo roti kok. Ya malah ora diparingi sampean. Wis mbok paham mbok enggak ngene iki. Waktune wis gak nyukupi iki.